Dipandenan dene tembung hargora harimah hajane Bapak Akrorit dalasan Ibu Fauziah Inyang sampun ngayahi salah satu balik dalamaning sepuh Waniwoho Putra kang radi sekar Ketokomo dene putra kang kinasih ingkang asesilih Dimas Roro Ayu Rifkatu Ifadah sampun dawa polokramik kalian panjenipun Mas Bagus Muslim Tulyo kawurian Oro Tejo mawa Prabu menika tejane risang pinanganten putri Wijil saking sasana Palreman tumuju wonten sasana Pariwatan Pating Glebyar pating Clorot bosanipun pinanganten putri Pindha